pasar mana yan? Dar, ayo kita dolan, selak panas. Yo. Pak, niku sampe diparani. Diparani ndi? Ya ora pamitan karo wong tua, murai bengak-bengak. Kene kon Pak, kon pamitan sik kancamu le. Gini. Pamitan saya mbak aku. Yo. Nek metu ki pamitan sik ya le, aja lalekno ganggu wong tua. Nggih, Mak, ngapun aku begitu. Ya le hati-hati jalan. Bener unggal-unggal bocah zaman saiki wis luntur ya karo wong tua. Ya jene tah nom-nom yo keterak perkembangan zaman saiki yang iku dadine. Iya kudune tetep dilestarekno unggal-unggal wong Jawa iki. Akhirnya apa iki? Blok bakso tas somai. Lalu bayar iki. Sing matem sih oh biliar nih. Ya, yo, lihat kok gara kok bisa lagi. Mangan aja mangan. Pikirannya mangan yo. Enggak, Pak. Iya, Le. Dadar, anggar wong bocah lho iki. Sampai sitok. Iku gue wong Jawa, Bos. Eling kata-katane. Wong Jawa aja eling Jawane. Wih, kata-kata hari ini. Nggih, Mbak, sandal. Ayo mangan, coy. Monggo, Mas. Nggih, Mas. Bodi Mas, Pak. Gue bener dar, neng ki salah target. Gue pilih sih.